Kedadosan ing negari ingkang gemah rimpah loh jinawi, tata tentrem kerto raharjo. Wonten salah sawijining pangeran ingkang gesangipun sarwa kacekapan. Pangeran menika putra mahkota ingkang badhe nglajengake tahta kerajaan. Ananging pangeran kala wau mboten marem kalih gesangipun ingkang kacekapan. Pangeran kepengin lelono, nglampahi wono. Pangeran kepengin madosi jati dirine, ugi pengalaman gesang. Saking mriku kawiwitan lelampahan gesangipun pangeran ingkang manggihake sisihan gesangipun inggih menika lare wadon ingkang sae manahipun lan ayu pasuryani. Bejo. Pangeran, panjenengan wonten pundi pangeran? Kowe iki hati-hati to. Ngapunten pangeran, kula mboten ngertos panjenengan enten wingking kula. Jare ne aku arep cerita. Wonten napa pangeran? Dina iki kok ora ana kewan ya, Jo. Nggih, sepi banget. Apa kuwi, Jo? Kula mboten ngertos pangeran. Ngapunten, Mbok. Kula badhe tanglet. Kula nuwun, Mbok. Walah dalah, monggo, sapa kuwi? Kula pangembara, Mbok. Niki dusun apa nggih, Mbok? Iki dusun dendapan le. Arep ngopo? Kula pangembara, Mbok. Ananging kula nyasar, kula mboten ngertos dalane. Wah, ya wis, kowe metu mbok wae piye le? Tak dadekke anak angkatku yen kowe gelem. Nggih, Mbok, kula purun. Kawit saiki kowe dadi anakku. Kowe tak jenengke Andiandelemu ya le. Nggih, Mbok. Wonten enjing ingkang terang Mbok Rondo Klenthing nyawiji kalihan putri-putrinipun. Putri-putri Mbok Rondo Klenthing sangat ayu pasuryani. Piyambake inggih menika Klenthing abang, Klenthing ijo, Klenthing biru, lan salah satunggaling putri tirinipun ingkang nami Klenthing kuning. Mbok Rondo Klenthing sangat remen lan tresno kalian putri-putrinipun. Ananging benten kalian Klenthing kuning ingkang dados putri tiri. Piyambake sangat dibentenake katresnanipun. Klenthing kuning diutus nyabu, ngresiki griya, lan ugi nyambut damel ing sawah. Sanget mrihatinake. Anak-anakku sing ayu-ayu, ringnya nduk. Nggih, Mbok, wonten napa? Ngene, Nduk, ana warta sing penting banget. Warta apa to, Mbok? Inggih, Mbok, wonten apa to? Wonten apa to, Mbok? Sajake kok tenanan wonten napa? Mbok Rondo Dendapan gawe sayembara kanggo anake Ande Lumut sing lagi golek garwa pendamping. Oh, ande lumut. Bagus. Wah, gelem no. Mongko Mbok arep danani kowe supaya bisa dadi putri sing ayu-ayu. Sapa ngerti salah sijine kepilih dadi garwane Ande Lumut. Wah, purun sanget, Mbok. Wah, mesti aku sing dipilih mengko, kan aku ayu. Ora iso, mesti aku sing dipilih ande lumut dadi garwane. Ora iso Mbak Yu, mesti aku to. Aku kan luwih cilik, kudune Mbak Yu ngalah karo aku. Wis ta, ora perlu padu. Anake Mbok kan ayu-ayu, ora perlu padha udur. Kene jero, siap-siap dandan. Nggih, Mbok. Mbok, kula badhe matur. Matur apa? Apa kowe wis rampung nyapune? Sampun, Mbok. Ngeten, Mbok. Kula inggih kepengin nderek sayembara sinten idol supados dados garwane Ande Lumut kados Mbak Yu Klenthing. Oh, ya wis. Rene, tak dandani kowe. Saiki kowe ngimbahi klambi-klambine Mbak Yu karo ngene Mbok ning kali kono. Nggih, Mbok. Hahaha, muga-muga sing diterima dadi garwane Ande Lumut yaiku salah sijine anak-anakku. Dudu Klenthing kuning. Klenthing kuning saben dinten nyambut damel ngresiki griya, ugi nyambut damel wonten ladang. Boten kraos saya lan keluh kesah.
Sinaos piyambake dipundamel boten sae kalian mbok rondo klenteng lan para sadulure. Namung piyambake ugi Gusti Allah ingkang ngertos sengkawa piyambake. Piyambake ngajengaken Gusti Allah badhe maringi ganjaran ingkang sae kangge piyambakipun. Gusti, ngeten niki gesangipun kula. Mugi-mugi kula sakit nampi kanthi lemah manah. Hei Cahayu, Sopo kuwi? kowe ora perlu wedi, aku iki widodari sing arep bantu awakmu. Arep ngopo kowe? Aku arep menehi kowe pusaka tampanen, muga-muga pusaka iki kaguna kanggo kowe. Iki jenenge Jimat Karnasatra, tampanen Cahayu. Hati-hati gunakan pusaka iki kanggo kebajikan. Nggih, matur nuwun. Nyuwun donga lan restune. Ing salah sawijining lepen ingkang toyanipun santer banget. Wonten mriku yuyu kangkang gesang. Piyambake ingkang nguasani lepen menika. Piyambake si yuyu kangkang ingkang julik. Godhong waru kok bolong-bolong. Cahayu kok ngobrol-ngobrol. Sopo kae sing teko? Wah, kaline banjir. Iya, Mbak Yu. Piye carane awak dhewe nyebrang? Iya Mbak Yu, piye iki? Bisa-bisa awak dhewe ora sida melu sayembara nembok rondo dandapan. Mengko dhisik, kaya ana yuyu kangkang ta. Wah, iya. Ayo njaluk tulung Yu kangkang wae Mbak Yu. Yuyu kangkang, yuyu kangkang. Hahaha, ono apa Cahayu ayu? Yuyu kangkang, aku njaluk tolong. Tolong sebrangke aku lan adik-adikku nglewati kali iki. Wah, abot banget kuwi. Ono syarate Cahayu, ono imbalane. Imbalane apa to? Kan bayar nganggo duit. Wah, mata duitan gue kuwi. Ya wis lah, yen duit gampang, mengko tak bayar. Iya, pira njalukmu, mengko tak bayar. Duit aku ora doyan. Pret. Imbalane ya iku nganggo tanganmu. Apa tanganku arep kok kapakne? Ora tak kapak-kapak nih, mung tak ambu siti. Heh, apa? Ih, mau gila nih. Iya, apa ora enek imbalan liyane? Masa tanganku sing wangi iki kok ambungi? Ih. Ya wis yen megah mengko suwe-suwe imbalane nambah. Ya wis ning tangan wae, sithik tok. Wah, seneng banget aku iso ngambung tangane cawak dan ayu-ayu. Oh, sopo kuwi? Ambune ra enak, rupane lelek banget. Wah, kok banjir to? Piye carane aku iso nyebrang? Wah, saya enek yuyu kangkang. Yuyu kangkang, yuyu kangkang. Rene yo, aku nyeluk tolong seberang kali iki. Hahaha, apa sebrangke? Aku megah, Mengko tak wenehi duit. aku megah. Wis kono lunga. Aja rene maneh dasar wong wadon elek. Alah, kowe kok jahat to yuyu kangkang. Ya wis yen kuwi karepmu, aku arep gawe kali iki asat. Hahaha, apa ya iso? Eh. Dumadaan lepen menika asat. Yuyu kangkang kacilakan lajeng kesah tebih lan mati. Saklajengipun klenting kuning saged lumprah nyebrang lepen menuju griya mbok rondo dandapan. Griyanipun si ande-ande lumut. Salah sawijining dusun ingkang nama dandapan. Mbok rondo nembe nyapu griya. Wonten dalem mriku wau si ande-ande lumut nembe ngaji wonten salah sawijining surau. Ngentosi kegantilaning manah ingkang dipun janjikaken Gusti Allah kangge piyambake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ya? Kula konting abang, Mbok. Kula konting ijo, Mbok. Lan kula konting biru, Mbok.
Cowok don ayu-ayu, arep ngopo iki? Badhe melu sayembara supaya bisa dadi garwane Andani Lumut, Mbok. Oh alah, arep melu sayembara to. Ayo, mlebu dhisik. Mlebu dhisik, Nduk. Ayo, saiki nyanyi siji-siji. Kowe sik, Nduk. Wes, lumayan. Kowe saiki. Seprene nggonku ngenteni janji iku tak Kowe Nduk sing terakhir. aku sih kelingan nalika ing pelabuhan. Wah, rada cucok ya. Sik tak omongke Andani Lumut. Nggih, Mbok. Mlebu siji-siji ya. Putraku si ande lumut tempurna ana putri kang unggah-unggahi putri nengge kang ayu rupane kleteng abang iku kang dadi asmane. Ibu kula dereng purun. Duh ibu kula mboten medun. Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Wah, ora gelem ki, Nduk. Wah, kurang ajar kowe kuwi aku ning ngene diarani sisane yu kangkang. Tapi kula, Mbak. Ya. Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengget kang ayu rupane kleteng ijo iku kang dadi asmane. Duh ibu kula dereng purun. Duh ibu kula mboten medun. Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Wah, padha ora gelem ki, Nduk. Mbok, cobi kula. Sik, Nduk, tak takoki balik. Waduh, Nduk, wong telu padha ora gelem kabeh kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ya kuwi? Kula Klenting Kuning, Mbok. Badhe melu sayembara supaya bisa dadi garwane Andani Lumut. Apa? Pengen dadi garwane anakku? Gak salah tak kowe iki? Lah iya, rupamu elek ambung ora enak aku wis nek ae ditolak apa meneh kowe. Dicoba dhisik, Mbok. Yo wis, nyanyi kono. Sak mestine ati iki nelangsa Putraku si ande lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengge kang ana rupane kleteng kuning iku kang dadi
Yen kuwi pilihan mulai si mbok manut wae. Mbok kula badhe ngomong jujur ngenani jati diri kula. Apa kuwi, Ngger? Mbok kula menika sajane pangeran ingkang menggembara golek pengalaman urip lan sisian urip. Pungkasane Klenteng Kuning dados sisihanipun ande-ande lumut. Pasuryanipun ingkang awon ugi mambet dumadekake dados putri ingkang ayu. Sejatosipun Klenteng Kuning menika Putri Sekartaji lan ande-ande lumut menika raja ngetosi ramanipun ingkang paring asma Raden Inu Kertopati. Pangeran ugi Klenteng Kuning gesang selaras saklawase.